Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'ala al-Fatih. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadrat dan ulul jamil maqam al-ghatin a'zam sultan al-awliya syah Hasan Ali Asyadili. Ila hadrat mursyidina murabbi rahina maulana hakim Ahmad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-Qutb Syekh Abdul Malik bin Munyas bin Yahya. وإلى حضرة مشايخنا أستاذنا معلمنا والدينا خصوصا مشايخ درة الألسانية إلى حضرة شاب هذا الكتاب تنبيه الغافلين شيخ عبد الله نصر بن أحمد اسم القلب وصولهم وفروعهم والفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala. Wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa madana bi asrarihi wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala annahu stune Abdullah bin Mas'ud iku marrah lewatan sinten Ibnu Mas'ud data yaumin indam sijidina fi maudhi'in dalam suci panggonan min nawahil Kufati sangka dalanane kutha Kufah faidha fusaq mau dumadan utawi wong sing fasik ladi jitamau iku temen kumpul sapa fusaq wa mahayu dai fusaq iku yashrabuna padha ngombe sapa fusaq al khamra anak fi ma iku tameng dalam fusaq mughannin utawi penyanyi yang kalau dan ucapake lawan maring mughan apa zadan wa kana ana sapa zadan iku ribu nabuh gitar sapa zadan kaya kan lan nyanyi sapa zadan wa kana ana lawe kudu duwe zadan apa sultan suara hasanan kang bagus para masanya monggo indah masa ing rungu dzalika monggo nyanyian sapa Abdullah ibnu Mas'ud dan Abdullah bin Mas'ud ngora dawuh Sayyidina Ibnu Mas'ud ma ahsan ma buka utawi apa ahsana iku luwih bagus apa mah iku bagusake apa mah ada sauta ing iki swara kana lamun ana apa saut iku liraati kitabillahi kanggo maca kitab Allah wajalan dadi akisan Ibnu Mas'ud ar-rida ing selendang fi rasi ing dalam sirah Ibnu Mas'ud wa maldolan terus mlaku sapa Ibnu Mas'ud asane anu likrumu sinten zadan mau sapa zadan qaulahu ing ucapane Ibnu Mas'ud kala nuling ucap sapa sinten Abdullah bin Mas'ud man iku sapa kana utawi faqala nuling ucap sapa zadan man iku sapa kana ana sapa ada iki wong lalu padha ngucap sapa fusak utawi iki wong iku Abdullah bin Mas'ud Sahibu Rasulillah kang dadi sahabate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bala ngucap sapa zada fa iya syai'in maka ing endi suci bala ngucap sinten Ibnu Mas'ud terus lalu padha ngucap sapa fusak innahu stuna Ibnu Mas'ud wala iku ngucap sinten Ibnu Mas'ud ma ahsan hadza shaut ila ma utawi apa ahsana iku bagusake apa ma hadza sauta ing ikhlas swara laukan lamun ana apa saut iku li qiraatil Qur'ani kanggo maca Qur'an pada halat nuli mlebu
apa al hibatu hibah fi qalbi ing dalem atine Zadan maqama nuli ngadeg sapa Zadan wadarban mukul sapa Zadan al auda ing kayu ing gitar mau al ardi ing atase tanah maka saran nuli mecah sapa Zadan hu aud sama asra muli melayu sapa Zadan hatta adraka sehingga nemu sapa Zadan hu ing Ibnu Mas'ud wa jalan dadi ake sapa Zadan limindila almindila ing sapu tangan fi ono nafsi ing dalam kulune awak dhewe Zadan wa jalan dadi ake sapa Zadan wajalan tumandang sama Zadan yabki nangis sama Zadan baina yaday Abdullah ing dalam ngarepe Abdullah bin Mas'ud fatanah ngonuli ngrangkul wa ing Zadan sidin Abdullah sidin Ibnu Mas'ud wajalan dadi apa kelakuan iku yabki nangis sama keluar itu sahabat-sahabat yang suci minum sangke wong loro mau mate Abdullah bin Mas'ud karo Zadan tumangkolan nuli ngucap sapa Abdullah bin Mas'ud wa kaifa hale kaya la hubbu ratun sallallahu man ing wong ahabba kang temen hu ing masjid Allah subhanahu wa ta'ala adaban li taubat sawa Zadan min dunubi sangka dosa-dosane Zadan wajalan tumandang sapa Zadan iku lazim tetep sapa Zadan Abdullah bin Mas'ud hatta ta'allam sehingga sinau sapa Ibnu Mas'ud Al-Qur'an wa akhadha lan ngalap sapa Zadan haddan ing bagian minal Qur'an sama Qur'an wal ilmi lan ilmu hatta syara sehingga dadi sapa Zadan iku imaman dadi imam fil ilmi dan ilmu wa qad jaa lan teman teko dikathirin ing dalem akeh minal akhbari sangka pira-pira hadis dikathirin ing dalem akeh minal akhbari sangka pira-pira hadis an Zadan sangi Zadan an Abdullah sangi Abdullah ibni Mas'ud radhiyallahu anhu riwayat sangi Abdullah bin Mas'ud siji dina panjenengane mlaku ana ing siji dalan ing Kufah ing kota Kufah ora wong fasik padha kumpul-kumpul ngombe arak lan ana kang nembang jenenge Zadan kang bagus suarane Ibnu Mas'ud dawuh mendah baguse upama swara iki nganggo maca Quran mulai selendange deleh ana ing sirahe musake lakune Zadan kang krungu guneman Ibnu Mas'ud nuli takon sapa iku semua padha jawab Ibnu Mas'ud sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zadan takon meneh apa kang den ucapake mau dijawab mendah baguse swara iki umpama kanggo maca Quran sanalika atine Zadan klebu hibah nuli ngadeg lan gitare dan banting hingga pecah nuli mlayu nututi Ibnu Mas'ud sapu tangane den kalungake ing gulune barang ketemu Ibnu Mas'ud nuli nangis ing ngarepe Ibnu Mas'ud nuli ngrangkul Zadan hingga nangis karo pisan nuli Ibnu Mas'ud dawuh aku demen wong kang didemeni dening Allah Zadan taubat saking dosane lan terus melu Ibnu Mas'ud hingga bisa maca Quran lan ngarap Quran lan ilmu saking Ibnu Mas'ud hingga dadi imam ana ing ilmu agama Zadan iki akeh banget kasebut ana ing kitab-kitab hadis kanthi tembung
an Zaidan an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Jadi intinya ngene. Sangka cerita iki ade iso menarik kesimpulan bahwa kesalahan apa wae sing dilakoni wong iku insyaallah nek ndekne gelem berusaha untuk berubah, pengen memperbaiki awake iku insyaallah ya diparingi iso kalih Gusti Allah. Meskipun iki nek kene Zaidan awalnya itu adalah orang sing kategorine gak iso diarani alim lah. Wong biasa atau bahkan seorang penyanyi sing jauh dari kata alim. Awalnya ngono. Tapi karena dene iku duwe kesadaran penuh. Dene iku memang pengen untuk berubah. Lewat Ibnu Mas'ud beliau Zaidan belajar ilmu agama, belajar ilmu Al-Quran dan hadis. Ini kabeh ilmu agama syariat dipelajari. Jadi ini piye? Saiki Zaidan ini adalah termasuk salah satu imam, maksudnya salah satu perawi sing meriwayatkan hadis. Jadi akeh-akeh wong nek selama iku ndekne nglakoni kesalahan, nglakoni perkara-perkara sing dianggap elek misal. Tapi dia pengen berubah untuk menjadi lebih baik kayak Zaidan ini. Aslinya penyanyi tapi dia duwe niatan sing bener-bener tulus pengen berubah. Lewat Ibnu Mas'ud beliau iso jadi seorang imam. Ngene dijelasno Zaidan iki akeh banget kasebut ana ing kitab-kitab hadis kang ditembung an Zaidan an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Ya sing maune penyanyi, maune jauh dari kata alim, tapi dekne gelem belajar tenan ning wong alim. Ya tetap iso, bahkan termasuk salah satu perawi yang meriwayatkan hadis di kitab-kitab. Qala al-Faqih rahimahullah taala. Sami itu Abi Yahki an-Nabi Bani Israil wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.